kandha soas sajak marati lelengane kami langkoni karya sasat katumingan ae solo Latra kleongan laras lendro pada temanyura angiringi latra kleongan sinanggaan mopi rama wasise yen abeksa kades luas seselabawane lewane milakoni karya sengkep tato meka Bye.
padha duwe ngoni cari sasra bau mas pati kangeran pati swada lelabuhan nipun kang kinelung triprakara gunakaya para kang den atepi Mohonitra Tapa Mayura wajine ngandut kakak rahina semeskara wasing pagelaran ketitik Allah ketara awet iku kapranyata engkang Mayan Manyura wajine anduk kagagat rawitan semeskara wasing pagelaran petik ketitik kang Allah ketara awet iku kapanyata golek ingkang windu pamayan kon awit nyam madhumaya jarwing janma kakon cetak jiwa Benji, suga dalu, suga rawu, suga lenggah kanti martikaning pengalih kunjuk sagung rawuh para tamu sinedahan kakung Susana Putri ingkang sampun ugi ingkang sampun parang rawuh wonten Bapak Parmin sakwarga Ibu Prawatun wonten wewengkon Des Dusun
Nglebak desa dusun dusun Kali Kangkung ya. Dusun Kali Kangkung, Desa Nglebak, Kecamatan Kradenan, Kabupaten Blora mriki. Tasih saran kadang-kadang gembrung irama dalu menika suka parisuka haderek angestani bagian raja wonten dalipun Bapak Parmin sakeluarga agen nutupi darmaning asepuh kami Mbah Putra Mandur Siwi Harit Kembang Cepaka Mulya Roni Mas Aprilia Tiana Sari ingkang sampun kepareng jinatu krama panjenengan menika Bagus Yuda Prasetyo putra panjenengan Bapak Sadin Juarni ngamijil saking ya pitu bapak wow. Aja teman saripun sampun kau dapatkan kalau wau kira jam 09.00 kanthi lulus aja kali sambikala pikantuk donga pangestu panjenengan para rawuh sedaya. Nggih saniyasa bagian prasaja resepsi dawuh pengantin sampun paripurna menika suka parisuka lumantar kadang-kadang gembrung irama tasik dipun lajeng ngantos dalu ngantos paripurnaning bagian praja mangke dalu nggih Mbak Bilih mangke kepareng badhe langen beksan nggih. Lan gembrung irama dalu menika ugi makarya saran kalian IM lah niku lah tulisane lah. Tulis sama. Nah, IM ya. IN. Nah, IN. Audio System. Sound system kami jelas saking Padas Malang. Heh. Aja. Lalu ki makarya sesarian kalian Juriya Salon. Sinten wau, nah kula wonten pingking lepan papuran boten patek midhangake wau. Lan ugi dipun sengguya kadang-kadang paguyuban Karang Taruna. Sri Rahayu. Sri Rahayu. Kami saking dusun Kali Kangkung mriki kemawon. Derek makarya wonten Bapak pamit sakeluarga mugi-mugi kosa kadang gembrung irama samangke anggen pun suka panipun kunjuk sagung rawuh mugi saged dados sukarane penggalih panjenengan sedaya kunjuk para pilenggah ingkang tansah bagya mulya. Nggih mriki dipun Mbah Karti niki dipun garap menapa suka lagon napa langsung genjong. Nah niki kalih ngerantos para pramu beksa menika ndamel campursari nggih. Nah nggih jumeneng mangke para widawati paring suka palipur lumantar lelagon campursari mekaten. Nggih. Sing nom-nom tok nyapa le? Sing ibu ben lenggah. Heeh, ibu ben lenggah. Aku kadang sing nom-nom iki ae. Nah, ibu ben lenggah. Nggih, mriko samangke tugas-tugas nggih. Mangke Mbak Indah kepareng jumeneng. Tak urut kok pinggir set to, Ndah. Kaya sing ngenyang to ya. Jan ndak kandhane kok ya. Nggih, paring palipur konjuk sagung rawuh menika tinimbalan wonten dalem Bapak Parmin sak keluarga wonten Dusun Kali Kangkung nggih Lebak. Nggih monggo. Damel apa Indah monggo. Nah. Heeh, gambar iki gawane kotak sik. Ye. Kalih kraton. Bocahe bose terus e, Pak. Nah, ngoten. Anake bose. Nyuwun ninggal katresnan Pak. Ninggal katresnan. Ya ngono tamu niku digawe kok ya. Nggih. Monggo langkah mriki nembe ndadut nggih. Ya, rada gayeng kok ya.
pituh mala tak anteni ing pucuk ing tresna langka bebasane mong katon liramu wae aja lali pabelengku bagaimana kemas cicican cimu aku kan setia satu tak enteni nganti saelingmu gembrong irama wajar bro ada syuting video syuting wajar video saking mincon tahun IMAU sistem uji saking pada semalam basane mong katon liramu wae aja lali pabelengku uga mana kang mas cicican cimu aku kang setia satu tak enteni nganti saelingmu Nggih, sampun kabiarsa wonten setunggal lagun ninggal katresnan. Lumantar Mbak Indah Yuliana kami saking Gunung Sari. Padas Kasreman Ngawi. Lan kepulih irama dalu menika kengrawakaken sekawan Widowati Waranggana. Ingkang sekilan menika wonten Mbak Indah Yuliana. Lan saetanipun wonten Mbak Agita kami saking saking tahun Mbak. Napa saking Solo? Jomblang Oh Jomblang aja. Aku ada bingung lah kok. Ndekek neng ndi? Pemanggon iki ngolah ngaleh.
Nggih Mbak Anggita saking Jomblang Padas Ngawi. Lan menika ugi wonten Mbak Aulia ingkang bijih saking Ngasem Bojonegoro. Lajeng ingkang ngitan Mbak wonten Ibu Mintuk bijih saking Ngasem Bojonegoro ugi. Asapalikur konjuk sago bertamu ing dalu menika mugi-mugi saged dados panglipur panjenengan sedaya. Nggih menika gantos dipunanakaken ingkang tengah menika wonten Mbak Anggita. Nggih, monggo kepareng jumeneng Mbak Anggita. Lungguh Maya. Lungguh ya aja no. Delok gambare karo Fajar Pro. Mengko iki. Nah, dipirsani karo buke ning omah. Nah, anak wedok. Nah, ayo saya penak-penake, Nduk. Iya. Paring panglipur menapa? Wuyung. Wuyung, nggih. Kagem bawa mboten? Mboten, nggih langsung kemawon. Nggih wuyung Pak Wit, monggo dipun damelaken menika Mbak Anggita badhe nyekar lelagon wuyung. Oke, kunci sago rawuh Mbak pilih mengke badhe request utawi nyuwun lagon saged nyaket boten mriki nggih. Request saged nyuwun lagon saged. Kuk syukur kene kersa dana swanten nderek regan sasana nyekar lagon piyambak mekaten nggih. Ayo tek Nduk. Nah, andane tak Pak. Jan kok ya ngemen ta ya. Lagi udun. Kene rada nengah kene. Lah ngono, tak kancane. Mangan ra doyan mangga ning omah bingung Monggo daro wahi ati deku sumayo jangan mudhun laganono nggonku nandang laya witing pari men mari nggonku lara ati aduh nyawa Lasnya suaranya
mangan radoyan ning omah Nyomah bingung Pak Wit sing sayang sing rukun muda leganono guguran Gonku lara ati aduh nyawa kene marahi Mas Ceblok Dewi ya kon marahi Mas Ceblok Dewi terus kene mlak ceblok pisan Gek enek iwake iki. hah aneh Enek. iki nggih monggo aja guyon heeh aja guyon Setiko balong jalur paring kusapa jan kenanda Duk Agita sing belajar sing tenan ya besok menawa besok iso dadi waranggana kondang membuih rasa kesukundur mulai bareng wis padha glepote mangan roh jangan tewel lagi sesuatu yang ramumu moga Pak Slamet kali Bu Slamet yuk toh sepate toh terang teman gelak samprat sarip oh yo Kang Ipul yo kene moga Pak Slamet kali Bu Slamet nah urung caping gulung jenggleng sarip moga Pak Slamet kali Bu Slamet kok Bukan Rien lo asik yo gelendung limo atiku kayung yun selagamu saya nambahi wangun dasar rayu lencir kuling ora pokal atiku kaki komeng pesemo setitik aku wis primo long suwo gorena wengi tan salimung tresnaku rapi salah oh sinden nganggo sajet ya ini moga Pak Slamet tidak pergi nah buke putih buke moga Bu Slamet nika wong ketok mau tetek ning kono ade nah moga pergi nah pundhut gambar di streaming dipirsani piai sak donya akhirat nah mriki Pak Slamet nah nyedak Bu Mintu lan Bu Mintu iki tenan kula sik cilik nggih ero Bu Mintu nggih ngoten niku tambah umur ra tambah tuwek malah tambah kaya bocah
Cawara patek Jawa dhuwit. Monggo Pak Slamet. Nah, diraras Lendro. Caping gulung garepe jembeng, anu jenggleng. Saben bengi nyawang jare sing wedok ki malah senggak kok luntang lintang yo brek kececeng ya monggo nelo yen merajang lolan lo nganggo dano yo diralu wae jan sama yut kaya ambene Kang Darno sing arep bokrak monggo kembang wae waton ya yo oh kuslu pasitan Togok iki suarane sapa Gok? Suarane Pak Slamet penak ya Gok. Wah nggih jona ye ho ho oh kaya Uyu Mindu kaya Mak Strep lo cilik lo cilik paling cilik cilik deh buntut pisan monggo kembang wae waton ya gunung larang meneh video ngono kok bisa ta monggo akecitan pasitan palasudan ora apa-apa kuwi nggarap besan kuwi sosok ya ngono kuwi barang panas ya udan aja ngesuk aja mepet ora ya panas udan panas udan yop aling varian Pak kethek mangan klentheng ayo kethek mangan klentheng wong wis tuwek ra iso ngalor keong ala kentil Mas keong ayo keong kentil keong kentil
wes buka ikat blangkon sama juga alasami mawalolole lololole monggo monggo inu manu bablas langkah Pak De banyu bane monggo Bu Eyo ayo wes tenang keturutan sing digadang biyen ning saiki apa senggak bar caping gunung itu terjuketan sampur tawa tayub kobyok ya monggo syukur bisa sok gunung desa dadi rejo ya jumlahnya Duk ya wase senggak Bu yuk masuk di zaman berjuang jero kelingan iya buka sini cas
ya. Syukur bisa nawan gunung desa Iya, buka sih. Buka. Gone padha Oh oh oh. Oh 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 oh. Iya oh. La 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 la. Buka siti ndredek oh. Jantenan pokoknya gone Kang Parmen iki disembadani. Mosok diluk-diluk dahar, diluk-diluk dahar leh jantenan. Jan pokoknya tobiat iki Kang Parmen iki. Ki engko bar iku terus metu susu. Susu sing rada kedaluwarsa kan jantenan. Nggih, rada apek-apek piye. Susu sing sindene tadi kuwi rada kedaluwarsa. Jan kok tas kresek lho. Lha sing kedusi biyen iki lho sapa? Jantenan ain sange lho. Ora kan batinku kadang glambreh. Monggo niki dhisik dahar, nggih monggo. Bar dahar terus jogetan. Nek ngampleng gamelan ben banter ya. Neno nano. Ayo, monggo Bu, ayo. Sinom grendelen, ayo. Sindene ben maam ya kok maam, ayo. Ayo. Lho monggo kowe gantos kali Pak Slamet. Mun tenang mawon. Yoga sinden sang dahar rampung jogetan ya. Kang Wagine menar ning ndi kae? Wah tak kira mulai. Nah, monggo. Neno tak rewangi ya keneng. Memanismu kang jimat ya keneng. Memanismu anu ya iya Mboten maido menika riyen rol keprak kali kangkung. Mboten sak susu terang mawon. Nerano agawe ruh ditinggale entuk bojo Bu Parmeni iki gara-gara noprak mriki dapur rol mriki dapur mban. Leno warang apa leno kangge natya lara apa kang sinetya neno lalu umpamamu dutang ya iya mi terkentu tertampu terus kali ke Yumindo terkentu ya ruti tertampu tak turuti ibarat wong Mbak Yu perahu Nuranu lumampah tanpa sikil neng hatianing jolo nidi neno temah kunjing angge enjong ning paku lingan nika ketingalipun
dereng rampung tuh dahar bar mangan ngombe kopi terus udut jantenan pokoknya kene sembadani nah aku bengi aku gak wani pokoknya